Jek nek ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroke kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki wong lanang. Kurang apa kula? Ling ladeni sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Adeh. Iraka. Ora dramatis ngono. Wagu iki ora tau main Sandirawa. Santiwara. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Aku kuwi omah iki diaden-aden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku kuwi didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku wah. Dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Anggere kowe jarengi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap kowe. Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nuwake kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa, kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Kadang samploke ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sampeyan iki. Digeret-geret. Ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Ngapa Gong kok ora melu aku mlumpuk ning kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Ning mburi. Wer? Moro tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok-etok lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke klothok.
Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten anu sakit. Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bungah. Lho. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Peter. Piye? Oh, Mas Peter. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula? Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Lah kok kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jali lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Culke. Oh, culke ra. Ora culke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Iya, gagah kono karo sampeyan. Ora dawa aku, ha. Kedyan Kaludra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Saya suwe ndak sawang ora saya njelehi. Nanging jebul bener ngendikaning piyai sepuh. Wong wadon ki ayu tumus tekaning batin. Pasuryane ora bakal gawe jeleh sarta gawe jenuh. Nanging malah saya mencorong citrane Dewi Wara Drupadi ingkang wiwit ndak dusta saka negara ing Amarta. Nganti tekan titik lungguhan iki wis ngancik ana telung candra. Ewadene pendak-pendak ndak tanting bakal ndak wengku garwa negara ing Giri Kadasar. Ora nate matur sagu mesti dadak nganggo semaya. Mban, kula wonten dama. Piye nggon mula ladi bendaramu calon garwaku? Gusti Wara Drupadi menika putri ingkang demenakaken kok sinuwun. Mboten nate paring duka nadyan kula menika ngaturaken unjukan mongko ya telat mboten kados adat sabene mboten nate paring duka. Dahar sak wontenipun inggih kersa menika ingkang dadosaken gumun. Ya, Dik. Ya. Pancen bener kaya kono, Pak. Iya. Aku dhewe kuput dikatasi ana putri kok aluse kaya ngono. Monggo nek kene iki wis ayu-ayune wong wedok ki aku. Diapure. Wong rupane kaya ngono kok. Ling sak lumahing bumi kreping langit jagat Giri Kadasar iki ora ana wong wedok sing kaya aku. Sregepe kaya aku aja kok gaweane wong wedok. Aku menek kambil wis aku. Lah iya ya bentukmu kaya wong lanang kaya ngono. Kowe ndak ndawuhi supaya ngrepa karo ratu Gustimu. Supaya gelem napek garwa piye wangsulane mban. Kula sampun mboten kirang-kirang kok kula sampun matur bilih Sang Prabu kala sereng menika nadyan wujud buta
nanging berbudi bawa leksana tur inggih gadhahi kesugihan ingkang kliwat saking ukuran menungsa lumrah. Derajat pangkat mboten kirang menawi Gusti Waradrupadi kersa winengku garwa Gusti kula Prabu Kalasreng tartemtu mulya donya dumugi ning akhir. Ewadene mboten paring wangsulan nanging amung mencep kemawon sarwi malingos. Wong wadon sing mencep kelawan melingos kuwi tegese dereng purun. Ning nek wong wedok niku ditari rabi terus meneng mawon kalih drijine uwak-uwek niku biasane purun. Drijine ratu Gustimu urung uwak-uwek Dereng. Malah niki drijine adik kula sing uwak-uwek. Napa adik kula mawon? Ora sudi. Gabrak apa? Sing geganku mono musik ana ing paningalku jaba mung Waradrupadi. Waradrupadi denok wong ayu. Wong sing lencir kuning. Mestine kowe wis ngerti apa to sababe tak rewangi Andrepati nyidra marang Waradrupadi ning negara Ngamarta kuwi merga kabotan lan kabondo marang rasa tresna. Mula kang sangka kuwi aja gawe gelaning atiku. Waradrupadi ora ketang amung sekelimah. Wangsulana pitakoning Kalasreng iki kowe saguh apa ora tak pek bojo Cahayu. Prabu Kalasreng sinuwun ning Giri Kadasar. Lah rak ngono tegese lega atiku. Ban Wonten dawuh. aja saur manuk. Gustimu Waradrupadi wis kepareng matur karo aku kowe aja ngregon-ngregoni. Oh inggih ngestaken dawuh Gusti. Piye Waradrupadi? Aku banget ora ngira lamun panjenengane wani nyidra marang putri Ngamarta garwaning sinuwun Puntadewa sarana natahake kelawan pati uripe. Nek ora jeneng pawitan tresna kabeh ora bakal kelakon. Mula tak timbang-timbang tak gelar tak gulung apa ingkang sinuwun tindakake mau sayekti merga bener ngendi kamu kabotan lan kabondo rasa tresna. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen to nganti Drupadi anduwa marang wong sing duweni rasa tresna kuwi tegese gawe gelaning liyang. Mongko piwulanging sinuwun Puntadewa wong urip ana ing alam padhang kuwi aja sok demen gawe gelaning sak padha-padha. Ingkang tan wurung besok ya bakal digelani dening wong liya. Mula aja nganti aku gembol dosa mergo aku nolak marang katresnanmu. Apa ingkang mbok karepake kabeh mau bakal ndak aturake kejaba saka kuwi. Menyang endi parane meneh Waradrupadi ternyatane wis dadi putri boyongan. Aku wis mbok ubonake ana ing taman negara ing Giri Kadasar ora bakal bisa mlayu. Kejaba mung pasrah bongkokan marang sinuwun Prabu Kalasreng. Oh, tegese Sinuwun aku mung kari nderek. Nanging sing jeneng wong wadon kuwi adat saben mesti duwe panjaluk. aja to sing gumelar ning jagat. Nadyan tumuruning lintang rembulan yen pancen dadi penjaluke calon garwaku Waradrupadi mesti bakal lak pinangkani. Aku ngerti. Sinuwun mesti minangkani apa kang dadi panjalukku nanging nuwun sewu rajenengang Yasarta ngilani marang sinuwun Kalasreng. Menyang endi papan sing jeneng buta kuwi mesti betah buteng aniaya, sak ora-orane mesti nate tumindak dosa. Jer pambeganing buta mesti wis padha wanuh kabeh. Yo tak akoni pancen bener. Aku tau tate mateni menungso, aku tau tate bedah negara. Aku tau tate ngruda peksa sawijining wanita.
Mula ora bakal tak selaki yen to aku uga kedunungan dosa. Mula aja nganti dosamu mau nular marang Wara Drupadi. Sadurunge kowe nyenggol marang awakku, sadurunge kowe mengku garwa lan Wara Drupadi ndak suwun supaya sinuwun nebus dosa sarana sesuci siram jamas ana ing tuing sendhang ing mapan ana ing ereng-erenge ngarga. Cacahe 7 sendhang lan gununge kudu beda. Mula kang sangka kuwi yen ta wis purna nggonmu nglakoni siram jamas ana ing sendhang perenge ngarga 7 cacahe, Drupadi bakal pasrah bongkokan marang Sinuwun kala sereng. Sinuwun adalah tak kira njalukmu dening rintang rembulan laga jebul panjalukmu mung sepele. Aku kudu resik lahir batinku sarana siram jamas ana ing banyuning sendhang kemapan ana ing ereng-erenging gunung cacahe 7. Drupadi kuwi panjaluk ingkang entreng, ora bakal aku nduwa lawan penjalukmu mesti bakal tak lakoni. Mula gandeng akaslak rasaku pengin anyedi marang putri Ngamarta Wara Drupadi. Ora sesuk nggo bakal budal. Saiki aku arep budal golek sendhang ana ngareng-arenging gunung 7 cacahe. Sawise paripurna nggonku sesuci, aku bali nang negara Giri Kadasar. Mengku garwa karo garwaku Wara Drupadi mbantu gunung bendaramu aku njaluk pamit. Radalah. Pate, wonten dawuh Sinuwun. Kowe tak dawuhi cawe sumbul-umbul kabeh kebak ana Kutagara negara ing Giri Kadasar. Kawula kabeh kon mlumpuk ning alun-alun negara ing Giri Kadasar padha nekseni bakal kelakoning panjang kagu te. Kersanipun Gusti kula kados pundi meleka mripatmu jerengen gobokmu. Kowe tak jarwani ya te. Nggonku nyidra Wara Drupadi tak kubonake ning taman negara ing Giri Kadasar 3 sasi suwene. Pendak tak tari rabi ora gelem ngladeni karo aku. Sagedhagan iki aku bersasat kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Liripun kados pundi? Wara Drupadi ora bangga, ora selak bakal winengku garwa. Nanging eneng syarate. Syarate napa Sinuwun? Aku kudu resik kalawan dosaku ingkang wis tau tate tak lakoni. Seranane aku kudu siram jamas sesuci diri ana ing telenging sendhang perenging gunung ingkang cacahe 7 sendhang lan 7 gunung. Kanthi cara mengkono yen wis paripurna tegese aku wis suci lahir batinku bakal bisa nyenggol marang awake Wara Drupadi. Adalah. Iki kamuktenku, iki kanugrahanku. Jupuka gerobak cacahe 40 diisi bondo donya disebar ning alun-alun supaya kawula kon rebutan brana pijes. Kabeh kagunganku ora bakal tak gawe owol, bakal tak paringake marang kawula. Inggih ngestakaken dawuh saben ayaka wene ana dhuwit 400 real. Inggih kabeh peparing ingsun. Sapa wae kudu seneng-seneng, suka-suka, parisuka mangun sukane manak. Buta negara Giri Kadasar tak wenangake pasang pagrogolan bebedak eneng alas. Kidang menjangan wergul munyuk diklumpukake kabeh padha dadi panganing para yaksa. Wah, iya. Ngestakaken dawuh Sinuwun. Alun-alun gawenen panggung 4 cacahe. Sing jembar-jembar aku bakal ngadani tontonan ingkang apik supaya iso dadi tontonaning para kawula. Wah inggih ngestakaken dawuh Diwaji. Wis ngono ya Teh. Aku tak mangkat, aku tak ngilangi dedosanku sarana siram ana ing 7 sendhang tunggunen negara
pasangan umbul-umbul gawe sing apik eden-eden ingkang edi lan peni baliku saka nglakoni siram jamas aku Daud disekseni para kawula sing sak oke-oke padha nekseni yen to garwaku Wara Drupadi wis kelakon winengku Prabu Kalasa setengah loro kilang gangsal menit dosa niku jam kula butuhe dalu menika rancak niring sambikala anggenipun para punden-punden kula wonten ing Kampung Sagan Kelurahan Terban Titik Kelanggan mangke sinengkuyung saking Dinas Pariwisata lan pun Bapak Dwi anggenipun asong pamecut tumrapipun para warga masyarakat Kampung Sagan ingkang sampun nampi predikat inggih menika Kampung Budaya inggih menika Kelurahan Terban sami disengkuyung sarengan mugi-mugi saged mujudaken kados ingkang sampun dipun tampi inggih menika winastan Kampung Budaya ngaten kemawon boten kata-kata ingkang dikula aturaken menawi mantos mangke kula katur kathah mongko nyatanipun lepat mangke ndak malah juarai boten dadosaken renaning penggalih para lenggah mesti ana sing ngrasani wayang kok tekan gara-gara kok ranggo perang lho panci janjanipun wayang menika janjane ora kok kudu perang menika menunjukkan bahwa sing jeneng congkrah niku mboten apik niki nuladani sesuk pesta demokrasi iki ben ora ana apa-apa mula wayang ora tak naik perang tur dasare ya wis kesel kabeh awak ya era ketang sak gebrakan ning mengke menyura sampean nek nganti mangke setengah 3 niku nek nganti kondur wah gelo perange ngeri kok kula aturi mbayangke wit sak menika wis menika estu karang ya sing jeneng lakon kados ngaten menika janjanipun ya mangke gayeng mburi sepi ngarep ning gayeng mburi mila cerita wayang menika wonten ingkang gayeng ngarep ning mburi engko nglangut menika ya ana ngarepe gayeng mburine cekak banget ya ana ngarepe cekak mburine dawa ya ana menika gumantung modelipun piyambak-piyambak wonten ing cekak ning dawa niki ya ana wonten ing ngarep cekak mburi dawa mburi cekak ngarep dawa menika ya ana tergantung posturipun piyambak-piyambak suwun matur suwun wah kanca-kanca ya isih semangat sesuk meng ora pindah ado-ado terus diangkat neng kulon kono apa rasa nganggo truk wae nggo nyuda pemetu ngono lho anu jenenge pengusung gamelan ki nggawa keser dhewe-dhewe kae mlaku saka kene tekan Sarjito ngono ayo nyuwun semantenipun Mbak Wahyu Krisnawati nomor 2 saka pojok kidul mayang ning kutha ya arang-arang nggone wis sumpeke ra jamak-jamak ngendi omah ngendi omah mula wis bola-bali anggere muni papanipun wonten jero kutha mesti papane ning tengah dalan saorane ning Protelon utawa ning Prapatan yen ning Purwokinanti kae malah ning Dronjongan ayo dalange ndengangak panggunge segitiga wah sing ngethuk nganti ning aspalan ning ora apa-apa sing penting pentas wayang menika saged kalaksanan kanthi rancak mriki ya sampun padhetipun kados mekaten iring kono wah nggih mboten apa-apa monggo Mbak sapa Wahyu ngelaki mau bengi gerok saiki coba wis los urung suarane dereng kok menyang ki ngopo butuh ya Pak wah iya nek butuh ki pancen kabeh ya butuh aku ki ya butuh tadi awak kesel barang ya tak nggur kesel mergo saking butuhe matur suwun Mbak Wahyu monggo ora apa-apa nyelaki gerok ning apik kuwi ora masalah penyanyi kae suarane gerok ditorolis kae oh kae suarane gerok ning akeh pene oh gawenen gerok terus wae
Nah, wis tak weling anggere muni mbladek ngene iki aja sok nyelake. Tetep kudu diampet mergo kuwi stamina ngono lho. Ayo tok selak. Tayungan. Anggere muni ing wedok bali terus sing lanang buka lawang tungtalak tungtak. Kewajiban, Pak. Nah iya. Ning pancen bener ngendikaning para piyak-kiyak bapak kiai sing Kyai Putri iki ya aja sok ngemoi. Lho iki ora jeneng matur apa jeneng iki traca ora. Sing Kyai Putri iki nek karo sing kakung iki ya kudu ngabekti. Kala-kala ana sing ngendikake tawa sik ngono kae lho. Nah sing lanang wis ning arep lawang sing putri bali nyinden. Ngapa Mas? Ngapa? Terus geret mlebu. Kon gawake dingklek. Nggih. Onone ndak mung karo do antuk-antuk. Aku sengit nek penabu karo muni slendang biru karo antone mung karo kaya ngolet kae lho. Sing semangat. Do omong-omongan apa ngapa do anteng-antengan ora. Aku anggere muni nyambut gawe mburi nyenyet ngono rasane sedih banget. Kaya mayang kok kaya ning jaratan to. Penabuhe do meneng kabeh saking kesele karo sambi ngantuk. Ayo wis omonge wis emoh. Dadi kene wis kebacut gawe ukara nggo lelucon tetep ora ana sing nggo. Mbok ya do omong-omongan ngopo to ngopo. Dadi mburi gemermengi kene iki semangat. Ngono ora ketang ngono kuwi tok. Ora ro Bagong reng. Kok ora ro Bagong? Tampire omahe ora tak dodok-dodok ora metu-metu. Lunga sajake. Kudune lunga ki ngepaske wektu. Ki wektune wektu nyambut gawe. Monggo adat saben Bagong ki ora duwe trekah kaya ngono kuwi lho. Kewajiban nyambut gawe ki mesti dilakoni kanthi seneng. Lah kok iki ora beda karo adat saben kok tanpa tok ampiri. Teku ndodok nganti mlicet drijiku ki lho, Tru. Semaur saka jero ya ora. Lawange ditulisi kloset. Kloset ki tegese tutup ngono lho. Wonge ora ana. Lah ya karang cah gaya to kae gawe saka triplek. Nek diwalik open. Nek dingenekne kloset kaya toko anggepe. Lah iya ning kira ya dibengoki saka njaba. Wah, nek ku bengoki ora kurang-kurang nganti gong. Ewadene ya ora wangsulan. Monggo biasane ya ning mburi omah ning lincak mburi omah cedhak sumur kae ngeteh-eteh. Tak inguk ya ora ana. Cangkire sing gedhe kae sing nggo ngombe wedang ya ora ana. Bojone ya ora ketok. Anake Bagong mesti sok tok tinglitih ning ngarepan kae ya ora ana. Apa mbok kok bocah iki minggat nendi apa ya transmigrasi apa piye? Transmigrasi wis ora ana kok. Ayo ora ngerti. Engko rak suwe-suwe tekan kene dhewe. Engko nek kira-kira ora tekan kene susul wong loro terus. Ya. Aku ndodok lawang ngarep, kowe ndodok lawang mburi kok rak bocah ora iso ndelik. Mbok menawa kesel awake utawa upama ta lara rak ya mesti ngabari awake dhewe to. Mestine wong dulure ya ming awake dhewe karo kowe. Heeh. Ya wis ora apa-apa rek. Iki ana ing Kampung Sagan. Aya kampung budaya. Sing disengkuyung karo Dinas Pariwisata karo penyanyi Pak Dwi supaya iso mujudake kampung budaya ingkang sejati lan sak nyatane tegese kudu ana papan-papan sing iso dienggo pariwisata lan iso menunjukkan bahwa kebudayaane awake dhewe iki eneng ning Sagan kene. Ya pancen bener. Karo ngenteni Bagong ayo tetembangan reng. Ayo. Kae lho Bapak Ketua Panitia wis lenggah ning nggon cedhak sinden sajake arep nyuwun lagu sajake. Ki panggih wis piyai sepuh kok isih pyaine urung sare saking senenge le dadi Ketua Panitia. Tanggung jawab tur kepengin nganti tekan paripurna. Cocok arep wis sepuh ning semangate luar biasa. Heeh. Diaturi ya reng, diaturi. Dicaosi tetembangan sing klasik nyatane mau panjenengane sing mendaulat Mbak Elisa kon nyekar Sirong Parijoto. Saiki men diaturi suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Slendro apa belok? Slek belok. Tembange apa? Pak Tri tak caosane apa jenenge iki cara kuna ya, Tru? Ya.
mijil ketoprak kuwi mesti kepenak. Oh iya. Karo engko mbok menawa Bagong mak jedul, ditakoni saka ngendi. Montore ra ono apa? Montore sapa? Montore Bagong. Lho lak ameng kariban loro centelke tembok kae apa? Oh diprotoli to, diprotoli. Oh iya. Rekane muni arep dijolke malah diprotoli. Ranti montor bola-bali nyilih nggon aku kok. Ya, mangga, Mbak. Ayo Purwalestari. Rek krungu mijil rak Bagong terus jembu ambasan tekan kene. biasane cah nek krungu gamelan mesti terus goleki swara gamelan. Ha iya, aja kok krungu gamelan dimomotreke goleki kok Bagong. Saking tresnane budaya, Saking tresnane. Mangga. Terus lanang ya terus Rasah mesake. ngomongin stok ajian sing lanang. Raine terus pucet. Iya. Resik. Ya. Terus engko sing kedua tetep sak lembar. Dadi 2 lembar, sewengi 2 lembar ya, Tru. Iya. Lah apa-apa. 2 lembar ijo iki terus do ngadep awake dhewe ning kata-katane kepenak dirasake muni piye. Pak, sampean ki sadar ora e ngono mesti ngono. Contek sik kono. Arani loro. Ya. Dirangkepke Mbak Ayu. Ya. Aku ki apa-apa kene rangkepi kaya gelo. Ya. Neno eling Mau wis curling. saiki dadi eling. Neno Lestari. Iya. Rumah makan. Ayo. Sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Pipa banyu kok aja gawe kodeng ya. Seentuk dene ledeng. Oh. Pipa banyu aja gawe kodeng. Entuk dane ledeng. Pipa motor aja gawe repot. Entuk dene Knalpot. Kenolpat. Iya. Kuwi nek diwalik ngono kuwi. Terus apik. Aja ngece karo wong ra duwe sing sepisan mau. Sing kedua aja ngece karo bakul tempe. Iya. Ngeling ana kowe sing do tuku. Urung ketok ya, Tru. Biasane Bagong ki anggere muni ana wong rengeng-rengeng mesti marani. Ana wong rengeng-rengeng marani. Ana wong nyetel radio diparani jak jagongan karo ngrungokke uyon-uyon cah budaya kae. Ha iya. Aning kok sagedakan iki kok nganti tekan 2 ulian. Heeh. Mijil ketoprak kok ora ketok. Ambo ora ngerti apa parani omahe wae ora yo. Aku ya malah luwih apik. Ya nek Bagong kok ora apa-apa, nek nganti cilik lara gedhe ning apa-apa, kowe kakangne aku kakangne nek ora nganti cilik ndak dilokke karo tangga teparo. Ya. Yo, dilahi omahe Bagong. Aku tak ndodhok liwat mburi, kowe ndodhok liwat ngarep. Nek bocahe pancen keset ora gelem gara-gara utawa arep lirwa karo kewajiban candak terus. Kandange bapak, Kuwi malah luwih apik. ya ora ana yo. Ya. Iringane apa? Ayo srebek. Serbek ngayujan. Wah, pelok. Arang-arang diunekke. Ha iya. Engko terus diindeke nganggo ngelmu iku. As duka celuk kuwi wae. Ah, ya apik iki malah. Menjenengane nek gelem suluk nggih apik. Dalan. Ya meng aku ora tau piye. Nggih. Nganu Mas, kula niku janjane ajeng nyuwun prista. Arep takon apa? Niki rak wancine pun gara-gara ta. Monggo kewajibane nek angger yaketen niki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kalih Pakde Petro. Kok mboten tindak niku janjane pripun? Aku jane mangkel karo Gareng karo Petro. Sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku. Oh, lucu arep do dienggo dhewe. Aku ora entuk lucu. Lha aku ora seneng mulai ora seneng aku ora carane kaya. Wegah, teges ora trio meneh wis andane madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah
Aja nganti aku kalah jur. Nggih. Terima aku ra melu ra masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro. Trimo nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae kapalane meng kepala sama kepala. Wis ra tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lir wae kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu iki meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gak aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok eneng cecake? Anggemu aku wong lanang tok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang, kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sapenake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih. Gawe kobes karo gawe apa jenenge brambang dirajang dirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono. Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyuwun ngapunten nek dit gangsal welas ken sesasi niku terus li ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pidike tanggane. Nek kira-kira ana sing ngendhok dijupuk mengkeh dosa. Carane sing duwe dikai separo. Kuwi dosane suda. Panjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem, iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengitro Petruk karo Gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam jemuah kliwon wingi. Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Bareng apa menyanyi kok? Kowe katonyo mencelat. Bar kae aku ra terus turu njaba ta. Nggih. Kowe tak kon turu dhewe. Wis Yem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta. Aku terus turu njaba nggawa guleng gelar kloso. Nggih. Kaget atiku, Yem. Sebabe Aku ki ngimpi. impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeki karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Angarang nek gojeki ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroki kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa wong lanang? Kurang apa kula? Lek ngadeni sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok.
Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Adeh. Kira-kira surat dramatis ngono. Wagu iki ora tau main Sandirawa. Sandiwara. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Ah kuwi omah iki diaden-aden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku ki didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku wah. Dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Anggere kowe jerengi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap. Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nuwake kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa, kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Kadang samploke ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sampe nganggo. Digeret-geret. Ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Ngopo Gong kok ora melu aku mlumpuk neng kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Neng mburi. Wer? Moro tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok-etok lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten nganu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bunga. Lho. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petro. Piye? Oh, Mas Petro. Sinten sing saged mitulungi dateng kula. Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Lah kok kowe dadi ora omong aku. Nggih.
Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jali lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Culke. Culke. Oh, culke ra. Culke ra. Ra culke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Ya, gagah kono karo sampeyan ngene. Ora dawa aku, ha. Ngawur ngene ora. Nekat. Meture saka kene iki ya dikeke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa Wer? Ora apa-apa kuwi lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marahi gayeng malah marahi sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa elek kok kaya tenanan ki. Impen ki mek kembange wong turu to. Aku ngimpi dadi mantane, Tru. Oh to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi mantene lho. Heh, ngono ku tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati kowe arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora, Gong. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Neng aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis to, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye malah ora apik kedadiane, Le. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Katrenjuk praptaning panenggak Pandhara Raden Arya Werkudara. Dados singak sangganing para repat punakawan catur.